Mbah, sakniki kan sedaya ten gene menungso niku kan sing ngobaken kan Gusti Allah. Iya, wis. Sale tangan iki badhe dibuat apik nggih Gusti Allah. Heeh. Wis jelas Gusti Allah. Lah kenging napa, Mbah? Nek sedaya niki Gusti Allah nek ngobaken. Kok wonten sing pembunuhan, pemerkosaan, maling, Mbah? Padahal kan sedaya kan Gusti Allah sing ngobaken. Iya. Pripun Mbah niku, Mbah? Lah saiki ngene ya. Wonten sing takut ngeten, Mbah. Samantune perjanjian kalih Syekh Subagir. Sabda Palon iku teng pundi? Sabda Palon saiki wis mombawara nggih ndi-ndi, Sang. Nggih etan ya enek, nggih kulon ya enek, nggih lor ya enek, nggih kidul enek. Wis perintah kabeh padha-padha metu kongkon ngumpul. Lah iki engko ngumpule sing kok kulon ngetan, sing kok ketan ulon, sing ngolo ngidul, sing kok kidul ngalor. Lah iki engko lek panggah sik ruwet ae. Ya diwalik ngono ae. Diwalik niku pripun, Mbah? Ya mak niku. Oh, tutup kiamate. Kok tutup kiamate. Ya sungguh to kuwi fenomena alam. Lah dinalaro nalare manungsa gak teko le. Brahma punya keyakinan bolak-balik ing jaman tu terjadi. Pasti begini. Pasti. Karo titenono aku gak ngarani apa-apa ya. Dadi ne apa elek sing sik gayane manungsa, mbuh taune, mbuh bulane, mbuh tanggale pasti akan hancur. Titenono. Niki wonten pitakenan, Pak. Monggo. Ciri-cirine tiyang titisane leluhur niku pripun? Titisane leluhur, kebanyakan titisane leluhur iki terus madeke dadi sesepuh, terus ngetrakne nang tuntunan, ya enek iso sing dadi dukun barang kuwi mau. Terus tapi dukun iki enek rena loro ya. Napa mawon, Pak niki? Sing dukun sing isine kangge golek sugih kangge mlendu wetenge dhewe kuwi jenenge kena diarani dukun. Nek tunggale Mbah, nek dukun sing kaya Mbah No iki ya kenek, iki sing jenenge dukun ya kenek, tapi dukune Mbah No kan tulunge tanpa pamrih. Nganti tak omongne nang putra wayah Mbah No lek nganti njaluk ngene takon golek linggis takon ngepruk ndase tukang bundi. Iku sanu ora pisan pindho ping telu kuwi. Lah iki to Mas nutuk sanu gur denjak. Salah semipun ngeten, Mbah. Monggo. Ilmu sepatos saged tentrem lahir batin niku kedah lelampahan apa, Mbah? Ya saiki sing diterapne Mbah No iki turno dhisik laku temen liwato dalan siji bener dikanteni ngeji nang dina kelahiran dipasani. Terus sandene sing urung kecukupan kangge golek kebutuhane sandang pangan papan dilantari nyambut gawe nyangge akal siji. Terus mbudi doyo karo ikhtiar. Tapi ya wangel ya lim ijo karo ora ki mong sing iso padha nu wangel. Maksude ijo karo ora ki sing antarané njoba karo jerone padha. Abot ban niku. Nah ya kuwi mau. Njobane nrimo ta ora. Ya iki terus saiki tak jeplek sampean no tentang cakra manggilingan ya. Nggih. Jenengan jelasake malih, Pak. Jane cakra manggilingan iki ya uripe manungsa karo putere jagat limo padha.
Jadi ini cokro manggilingan kan mubeng ya. Dan ini sok kalau mangsane menungso urip kimau ya bunga susah loro penak cara rezeki ini ya naik turun ora iso lek kon stabil. Mimangane sing diarani cokro manggilingan. Lah kuwi kena dicikok teko swara cipta rasa budi karsa. Lah jenengan iki kabeh kan duwe cita-cita ya cipta. Lha wis duwe cipta-cita ya dirasane aku nyipta rene rasane piye kan ngono ya. Cipta terus rasa, terus budi iki ngupaya budi daya karo ikhtiar. Cipta rasa budi terus karsa sakarepmu mbok nyandi. Kuwi tembunge lha kuwi kok ola-olane. Terus nganti kudu ngenggeni rasa, rumangsa, krasa, ngrumangsani. Contoh, saiki sampean mlaku nang dalan salah lek rasane ora penak ya kan leres ngenggeni kuwi kan ndang iso kelingan to. Ndang ditinggane golek sing penak. Nah terus terap-terapane sing tak omongne poso neton kuwi lek wis iso ngrasakne enak karo kepenak kira-kira apa mbok tinggalne? Lanjut, Mbak. Lah iya, mangkane kuwi iki sik jarene Mbakno lho ya. Lek sang kanggene sampean sik jarene Mbakno. Tapi lek Mbakno kan wis ora jare. Polahi wis nglakoni, wis nyatakne iki ora jare, ngono. Pun mutakaken piyambak. Oh, wis mbekane dhewe. Ngono lho. Mbak, berarti intine cakra manggilingan iku wonten hubungane kali takdir kali nasibe menungso, Mbak. Iya, saiki ngene, lek nasib kuwi mau iso diwiradani ya. Saget nggih. Tapi lek takdir gak iso. Contoh takdire menungso modar iki takdir. Wis iso wiradani modar kan gak iso kan. Kuwi takdir. Lek nasib kuwi di dalam rumah tangga rezeki seret barang iki kan nasib ya. Lah kuwi kena diwiradati. Sing penting wiradate lek wis nyusep ya si tujuan ini fokusnya nang Gusti Allah aja sing nakoni kok kado sugeng larang itu termasuk takdir apa nasib mbak? Ya, nasib kuwi nasib nasib lek iki jane wong mosok kon sugih karo kon mlarat to ha nggih gak mesti ngarep mak iki kesimpangane kuwi lek sing penting wis gelem laku temen liwat dalan siji bener kecukupan pasti. Wis saiki aku tekon. Kuwi wong sak donya iki ngomongne lek Gusti Allah sugih ya. Nggih. Nggih, Mbak. Percaya kowe? Nggih percaya, Mbak. Percaya sugih. Tapi kita damel napa-napa. Tak logikane ya, Le. Nggih. Sugih Gusti Allah ya ora tau duwe montor, ora tau duwe kapal, ora duwe sawah ya. Tapi kabeh iki mutek Gusti Allah terus diwehne wong-wong ki mau gur akon nakon ya ini titipan ya titipan lek lek gu cara sugih Gusti Allah kan gak duwe montor pirang-pirang ngono kan gak ya ora duwe sawah ombo lan kuwi tereh ya aku tak titip ne kan lah terus akon nakon diarani titipan lek ti oleh ora titipan berarti lek balik mesti digowo kan ngono kan. Mbah, saat ini kan sedaya tenggine menungso ini kan sing ngobaken kan Gusti Allah. Iya, wis. Sale tangan iki badhe berbuat apa ini Gusti Allah. Heeh. Wis jelas Gusti Allah. Lah kenging napa, Mbah? Nek sedaya niki Gusti Allah nek ngobaken. Heeh. Kok wonten sing pembunuhan, pemerkosaan, maling, Mbah? Dari kan sedaya kan Gusti Allah sing ngobaken. Iya. Niku, Mbah, niku, Mbah. Lah saiki ngene ya, Gusti Allah ki mau nyipta jagat sak isine ki mau serta dicipta gur sebagai saksi. Pembunuhan ya tak sekseni, bener tak sekseni, maling tak sekseni, berjinah ya tak sekseni, resiko tanggungan dewi-dewi. Sebagai saksi, lho. Makanya dia pun kan kesaksian tuh tulisan ini lagi di Bano. Kesaksian. Lah mangane nganti dienekne ajaran agama tuntunan sesepuh tujuane kan kangge mbangun menungso sing sakutuhe to. Tapi kenyataane gagal ya. Gagal.
Nah, dene gak iso lek terlepas saka salah ro bener menungso iki mapo wis kinudrat. Nalika nyipta menungso iki mau dikanteni bareng karo ciptaane jin karo setan kok. Sing isine kangge keseimbangan. Kangge keseimbangane menungso. Mangane lek sing diarani jin iki wedok lek setan iki lanang. Jadi ini tujuannya jin karo setan ini ya enak sing api, enak sing elek, contohnya ngene lho. Godo menungso tapi digodo pisan ping telu, ping pindho, ping telu ora kene, malah diarani dalan ke jalan yang benar. Lah lek spontanitas digodo kene, wis keuntungane jin iki dadi balaku kan. Jadi ini aja jim yang rono-rono yang wis kayak gini ini enak jimi setangnya ya enak contohnya kalau orang yang malingnya nyapa tidak ada maling ini malingnya diwi dikaya kalau buat salah nih mari jadi menungso itu wis pada nguasi yang darani kode alam jadi contohnya kode alam ini oh iya iya sing maling ngono kae sing tukang jambret ngono kae lek jinah lek konaan ngono kae terus sing korupsi ya ngono kae kan wis gambaran to ki nyoto to ora sah ditulis kan nyoto to okay. Makane sing garani kode alami ngono-ngono kuwi tapi wong urung percaya karo kode alam bener lho terus lagi ngetakmi maling serta konangan ya sido di penjara tenan lho baru sadar kan ora percaya di kode alam lek maling lek konangan di penjara urung ngandel to lah terus nyata nih ngono lho asli kan wis diomongi to karo alam kuwa be nggih oleh sing jinah ngono kae kan tetane ya penjara maka ya bener kaya berarti wis dadi balaku balani jim atau setan kengen apa mbak tanah jawi kok diwastani tanah loh jinawi ini mbak lho kenyataan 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 ini bisa ini wong muncul negara kan sing diincar kan Indonesia sing diarani tanah loh jinawi sumber daya alami luar biasa saiki enake corona negara rono-rono wis jerit-jerit Indonesia sik menter ya. Warna lek uripe nang desa ni ora enak wong cara anu kekurangan, kekurangan pangan. Ting arahe lek cara sayur-sayur gelem klitik-klitik nang sawah nek kabeh lawan. Tenengene pager-pager ngoten iku.